I'lam annar rahmana war rahima mustaqoni minar rahmah. Cara jawane ketahuilah saat temune nafar rahman lan rahim iku mustaq nafar rahmah. Walakin rahmah ta'amu minar rahim iku a'amu. Rahman karo rahim iku bedane yen rahman iku luwih umum. Wa rahimu akhasu. Rahim iku luwih khusus. Wa atamu lan luwih sampurna. Wa umumur rahmani rahmatihi. Jadi rahman jaran yang umum jalaran rahmati Allah semerambah marah sekabian wujud. Wa khususur rahim lihtisasi ahli sa'at jadi jadi nafal arsus gede ahli awangkang bejo-bejo. Wa rahmatur rahman mumtazah jatun bini kemahan kasur bidawa al-karih al-karih ta'ami warahmati. Ini rapat jenis rahim rahman rahman sing rahmat sing metusan kang rahman yaiku rahmat kang dicampuri ngangge nikmah ngangge rapina upamane kaya ngombe jamu ora enak rasane ora enak wa ingka senat jamu iku ambune ora enak rasane ora enak ning nggawa rahmat kangge wong sing lara. Beda karo rahim, rahmat sing metu saka rahim ora kecampuran apa-apa, murni nikmat. Wala ya jitu ila inda ahli sa'adah. Ning sing iso nemokake nikmat sing saka rahim iku mung wong sing ahli bejo. Cerangan ini ngajen. Gusti Allah sifat pan rahim. Rahman ki piye, rahim ki piye? Man yaiku nikmate Gusti Allah. Ning ana kadutan ora penak. Contohnya kaya ngombe jamu. Jamu itu senajan rahmat kangge wong sing lara, ning lek ana rasane pahit lan rasane ndak enak ambune. Lek rahmat rahim, rahim itu ora ana ora katanda penak. Isine murni enak enak tok isine. Kaya apa maneh wong ngono diparingi waras, seger waras, rezekine gampang. Rahmania. Lek sampean kepengin ngrasakne rahmat sing ora kesampuran apa-apa, yen iku sampean kudu dadi wong sing dikasih Allah kata sing ngandhap niku mangke. Wong sing ngandhap niku al-farku bainar ra'ufi war-rahimi andap perantarane ra'uf lan rahim. Gusti Allah ki ra'uf rahim sifate ya ra'uf sifate ya rahim. Ar-ra'uf wal mun'imu bi ni'amin an mahabbati lil mun'ami alaihi sawang kana fagwanian. Cara jawane sifat ra'uf niku nggih niku ring nikmat dateng tiyang ingkang dipun senengi pangeran. Pangeran ingkang paring nikmat dateng tiyang ingkang dipun senengi pangeran. Duka wong fakir utawa sugih. Niku ra'uf. La ar-rahim wal mun'imi amin min ajli ikhtiyaj min ajli ikhtiyajil mun'ami alaih.
wafakoti walayakun ila fakiran. Lek rahim, pengiat rahim ku jalaran pangeran paring nikmat marang wong, tapi mergo berangkate wong niku sing butuh dateng nikmat. Otomatis wong sing butuh dateng nikmat nyuwun ajeng diparingi niku namine rahim. Lah otomatis wong sing kaya ngono iku di wong fakir. Saya mesti bisa milih dia kena rohupi pangeran karena rohupi pangeran. Ya mesti bina rohup. Wong tak jaluk barang diwai, wong senai. Ini ku sifat rohupi pangeran. Nah sifat rohim pangeran. Ya kudu merintik kan. Kau ulangi mari ya. Gusti Allah kan dia sifat rohup. Lek rohup niku nggih niku Gusti Allah maring nikmat marang kawula sing didemeni. Padha wong sing didemeni niku sugih atau melarat. Beda karo rahim, niku Gusti Allah paring nikmat dhateng tiyang oleh-oleh paring niku mergo wong sing wong niku butuh banget dhateng nikmat. Otomatis wong sing kaya ngene iki wonge wong melarat. Pengini kalau ditulis ni wayar. Jadi saman tulis piambak arti ni ngata ni kau. Rafael Malay. Atau si pun roh pengini menikah. Tadi tulis tak mencari alen-alen. Menarik. Atau si pun roh. Gusti Allah paring nikmat dateng tiyang ingkang dipun asih. Sami ugi fakir utawi sugih. Dene rahim nggih menika Gusti Allah paring nikmat amarga penyuwune wong sik wong penyuwune wong wong sing diparingi nikmat. Tis yang kalau wau fakir. Pun sak teruse niku rajik niku maksude Sirajut Thalibin namine kitab karangane Kiai Ihsan anu Kediri. Jampe sakifah papat unine ngeten. Waqalu auta Allahu waqalu Allahu jami'al ulumi fil ba'i bi kana makana wa bi yakunu ma yakunu wa wujudu alami bi wa laisa li ghairihi wujudun hakikiyun illa bil ismi walai sali gairi ujian ila bil ismi wahwa makna kaulil arifin wahwa makna kaulil arifin wartu fisyai'in mana wartu fisyai'in ila waro'at ila waro'aitun ila waro'ay betul-betul itu sama nuwai ila waro'at itu kelar waro'aitu ila waro'aitu ro'ay kurang ya ra'aitullaha fihi aw qablahu wa atallaha biha ismaini yakni ar-rahmanir-rahim duna ghairihima min baqiyati asma'ihi ta'ala iku isyaratun ila anna rahmatallahi sabaqat wajabu artine tani sampean tulis arah-arah ini. Gusti Allah iku ke kabeh ilmu. Gusti Allah iku nyelehake kabeh ilmu. Ana bikana kelawan aku kana ana pemakana barang sing wis ana. Bikana makana
Wabi yakunu mayakunu. Wabi yakunu mayakunu. Dan barang itu ya mergo aku sing gawe. Maka wujudul alami, maka ta wujud sing alami ku be. Walai salan rano digeri kecengsun, apa wujudin hakiki dan wujudkan hakiki. Ila bil ismi yang kelawan jeneng. Bahwa utawi dawa iku makna kawali arifina, maknane ucapane wong sing arifin. Mana zur tu fisyain orang ningali ingsun ing dalam suci-wici ila waroa itu angin ningali sapa ingsun Allah ing Gusti Allah ing dalam se aku blawa to sadurunge se wa ta'ala nekani sapa Allah Gusti Allah bihadzaini ismaini klan iki asma loro apa rupane Ar-Rahman Ar-Rahim duna gharima ora liyane ismaini membagiati asma'i sains gari-gari bersifat juga ta'ala iku isyaratun awa isyarat a'i an-naruh setemunnya walasi Gusti Allah aku sabahkan dingini gajabah imbintuni Allah lah ditulis arti ini kawan Gusti Allah nyimpen ingilmu nyimpen sedayan ingilmu Gusti Allah nyimpen sedayan ingilmu wonten ing bak tegese kata lain bikana makana wabiyakunu mayakunu wakitnya mesti ngerti barang sing wis ana iku ya bi padha karo bilah bi ingsun ing Gusti Allah jagat itu wujudnya jagat itu wujudnya jagat itu yang mereka bilah pakai bilah mereka kok ngono piye tali wairi wujudnya hakiki mereka sejati ini si wujud hakiki wujud tenanan itu mengaku dene liyane itu diarani wujud itu majas kaya ucapin maro aitu fisain ila waro aitu Allah aku laro barang-barang mesti roh Gusti Allah aku lagi mesti kali kita Gusti Allah ya naliko aku biye ya rafihi naliko roh aku terus sak durunge ini kan pelajaran mau marifat pangeran ini enak diarani si marifat fihi enak si mahu enak si marifat ma'iyah ma'ahu marifat fihi niku artine marifat dan pengiran kan dengan roh makhluk niku bareng dan aku belahu niku sak durunge roh makhluk niku bareng roh niku sing bareng ilang pengiran apa sak durunge roh niku zaman pengiran dan pengiran napa wis roh kat muangi mboten niku badau biasane badau dawa ngoten isu-isu ini bak dahu sih mesti kelaku ini bak serukat mau dadak terus dino lagi keringan iya kamu kaya ini pangeran ini nah sing saya ini marifat ma'iyah atau ma'ahu bareng karo roh ya bareng otomatis ya sing saya ini saya ini ya kita anu sih dihindari supaya praktek niku bihi atau ma'ahu niku hatala naro wawarana jidai labia kalau kerungu nopo-nopo mambu nopo-nopo langsung saya ketahiling dengan panjenengan orang rumah makhluk mari bingung kalau kok ini lalai marifat bak daun lalai lagi tas rumah popo kok tidak dangiling leling cingku bunyi atau sesu ini jenis perai anu bingkang
waktu. Dan mati ini, lep urung eling sebab daun itu mati ngeten mati ini mati lari ini. Mungkin sing kerep kula panjenengan niku marifate marifat ba'dahu do ngoten tak tahu. Sekali lagi mugi-mugi kanthi wontenipun terus kuliah niki kita diparingi ningkat dalam segala bidang khususnya marifat kita dhateng Allah wa rahmatullahi wa sallam. Pun majengan dape alhamdulillah arban wa'in hamdul qadim ala qadim hamdul hamdul qadim ala kudus itu sak ora sinten sak hamdul qadim ala kudus kudus itu maknane hamdul kudus ala qadim kudus hamdul kudus ala qadim artine wong nguji niku ana papat siji hamdul qadim ala qadim qadim ni Gusti Allah muji ni Gusti Allah teng Allah piyambak muji ni Allah teng lemi Allah teng awak dhewe iku namine qadim ala qadim nomor loro hamdul qadim ala kudus muji ni Gusti Allah dateng makhluk lek qadim ni Gusti Allah kudus niku makhluk Gusti Allah ngelem dateng kula sampean niku namine hamdul qadim ala kudus ajeng hamdul kudusi ala kudus muji ni makhluk dateng padha-padha makhluke lek sampean ngelem teng anake ngelem teng kancane pujine niku namine hamdul kudus ala kudus. Nek sira sajane puji pengalem bono kabeh nek Gusti Allah. Nek Gusti Allah ngelem yang makhluk jenenge pujine kok tadi ala kadhim ki Gusti Allah sing dipuji. Lek nek ala ngelem yang makhluk sing duwe puji ki Gusti Allah. Lek pujine Gusti Allah dateng puji ni makhluk datang makhluk sendiri puji ya Gusti Allah. Puji ni makhluk datang qadim puji Gusti Allah. Lek pun ngaten iki praktake. Lek nampa ujian, ujian ndak ujian. Lek nampa pujian sanggo wong. Umamu apik mbeh, lakumu kok bagus men. Ngenemu kok apik men tekang. Alhamdulillah ngaten jape. Bilahi mana nih, sing kok puji jujur aku, Gusti Allah. Ini bukti nak buatin, pan di dalam kancane, wah tu pinter, kau kaya tu ganteng, kau kaya tu ngalim, berdedek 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 kata ya. Oh aku ini, ini pun buatin ngerti jawabnya alhamdulillah. Tapi dirasakne apa yang ngono tenan piye pujine menungsa yang menungsa iki mesti jajak jati Allah sing gawe menungsa kok arep kok entek entek sundulange te jane ora duwe bagus kok wong kok bagus pinter napa male ber budidana Allah iku dek menungsa ora iso gawe ngono iku bangga sing iso namung Gusti Allah ngono sing sing kok lemu jane Gusti. Pun ngerti ni tu. Terawang bunuh lemana ni. Puji kau no papat. Kau puji ala qadim, puji qadim ala kudus, puji kudus ala qadim, puji kudus kudus ala kudus, puji qadim kudus ala qadim. Gampang ni. Wes to Arab puji si opoil. Kau pokok air panggah kekuan itu siap. Nanti aku praktekke lek sampean dilem wong ati sampean iku sing dilem itu aku jane. Ning lek dereng gadah iki apan dilem nggih ketune mbane ora sedeng.
mereka rumangsa dhek sing duwe sing duwe sing kudu diuji niku dhek jane Gusti Allah. Ngesare malih anwa'ul alami al-alamu arba'atun alami kurno papat alamul mulki wahuwa ma'nusyahidu nomor loro malakut wahuwa ma'khofiya anna nomor telu ngalamul jabarut wawa al-ulumu wal-asror nomor papat alamul izzah wawa ma'layumkinu ta'biru anu apa ngalamul mulku ini itu sih ngawak ide sakit ningali ini ngalamul mulku ngawak ide sakit ningali ini ngalamul ngururu ngalamul malakut apa ngalamul malakut ini ngalam sih ngawak ide ndak esok ndak ketok ndak ketok tanda roh ya. Ngalam malakut nomor telu ngalam jabarut apa iku ngabaratake ora usah diceritake surah kaya apa kaya zat Gusti Allah diceritani ngene-ngene ndak iso diarani alamul izzah Iku wis teko alhamdulillah alamin iki. Babu ma'rifat i'lam rahimakumullahu Allah khalaqal khalqa lita'arifahu aikhalakuhum ta'idina musta'idina lima arifatihi atta masjid jadin wa mumakinina minha akmalat tamkin ma'akauniya matlub minhum wa abbaru zalika subhanahu wa ta'ala wa makhalaktul jinna wal insa ila liya'budun dariyat wa abbaru bil ibadah ngan ma'rifati annaha wasilatun ilal ma'rifati niku nini wasilatun niku wasilatun ilal ma'rifati li anna ubudiyata izhar tazalluli wa ibadatu ghoyatu tazalluli wa jami'u anwa'il ibadati mujibatun bima'rifati lahi ta'ala wa kurlama izdadat ibadatu izdadat zadat izdada ma'rifatu atas ibn urwasiro saat temannya Gusti Allah gaya makhluk itu maksudnya supaya ngerti supaya faham mungkin semang-semang ma'rifatnya tambah otomatis ibadah yang pengenan ditambah ma'rifat itu jane apa ta? Wa ma'rifatul abdi utawa sing diarani ma'rifate biro bi kelawan pangerane abdi iku nurun rupa nur ya kang nyelehake ing sapa Allah ing nur ya kezibu kang nyelehake sapa Allah ing nur diselake bikal bi abdi ane kawulane ana ing atine kawulane Allah bareng ati diparingi nur payara mongko ningali apa nur iklama payara mongko ningali apa ati bisa dikan nur iklan mongko nur
ningali asrara mulki ing rahasiane kraton-kratone Allah. Wa yusyahidu ghaiban iki. Wa yusyahidu ghaiba malakuti kan bisa ningali ing samare kerajaane Allah. Wa yulahidu sifati jabarati kan tansang lirik sifat jabarai Gusti Allah, mesesane Allah. Sumatas tariku kuwatu edraki mengkonduhi sekutan apa kuwati penemune si kawula ngalamik dari kira-kira barang ukidu kan den luberakin alaihi ngatasi kawula mengindarikan lu desa yang mengkonduhi nur bazali manur mawadukuriku makna kauli ta'ala maknanya Allah ta'ala Allah nuru sama wati wal arti sing jeneng makrifat yaiku nur paringake ana ing atine manungsa kang diarani makrifat yaiku nur kang dipake ing atine manungsa iya sepau menungsa nuli bisa weruh rahasiane kerat sebab nur iku mau menungsa bisa weruh kerajaan rahasiane kerajaane Allah lan bisa ningali samar-samare keratane Allah lan tansah lirik sifat mesesane Allah tansah lirik sifat mesesane Allah li kekuatane wong kumpul karo kumpul karo barang kang diloberake pangeran ing ngatasé wong ya mengkono iku atine dawuh Gusti Allah Allah nurus samawati wal ardi yang macane wis angel insyaallah ini sing mburi-mburi benjing gampil takribil usuli litas hilil usul ini namanya kitab kitab namanya takribul usul litas hilil usul cara Jawa ini gampang lagi orang sing gampang lagi asal kangge mencapai usulnya pangeran dawuh ngeten wal ma'rifatu takunu arba'ina alfim wal ma'rifatu takunu arba'in na alfi makomin balsab aina kama yu'lamu tata bu'i min awal kitab ilahun wa minhum man ikhtaraka kathiyon wa minhum al-kula Allahumma yasir lana ikhtiraka tamamil hujub bikurti ambiyaika wa awliyaika wa sifatika wa zatika min harta singkatan ini ono ing kitab takribul usul didawake ku tatarane ono 40,000 tataran malah 70 badan iku tatarannya atau susunannya ono 40,000 makom tataran 10 jadi sama sih saya sama sih pirang tatar nah, maksudnya saya sama kudu gaya marifan itu sih sama 40,000 makom
Nah, lah manusa nih, manusa niku kanggunan aling-aling hati, nafsu, 70.000 aling hati. 70.000 aling-aling sing padang, 70.000 yang itu pulau sampan itu artinya itu kaling-kalingan 70.000 kayak 70.000 padang aling-aling hati sing peteng itu orang sih ya kalau kaling-kalingan dosa kalingan maksiat kaling-kalingan mangan haram apa saja rasan-rasan lah saya itu. Iku katanya 70.000. Lah aling-aling sing padang, iku nggih 70.000. Aling-aling padang iki apa? Ibadah, sedekah, maca Quran, sregep salat. Iku nggih aling-aling ati. Aling-aling padang sini. Lu padang malah ngaring-ngaring nggih sakit mawon. Biasa mendak kita ngene sing ini mergo kaling-kalingan padang sulap. Wis mono go. Ati niku kaling-kalingan padang. Akeh 70 padang 70.000. Dadi jumlahe kabeh sing aling-aling ati karo panjenengan jumlahe pinten? 40.000 niku. Ya, 70.000 niku sing peteng, 70.000 sing padang. Jumlahe pinten? 100 aling-aling. 1.000 wadan. Enten tiyang sing diparingi bedah. Wonten sing diparingi bedah tutas doyo wonten padang jinglang ngoten nggih wonten. Kemungkinan diparingi tiyang sing bedah hisab 70.000 nika. Berkelak ra dibedah. Ya sampean mati sawe keadaan kaya manan sampean sing gebrukan. Gebrukan nafsu sampean sing 140.000 kae. 140.000. Bareng dijek ini malah konangan ya wadih berkijab mau anggit kurangnya pun resim betul gak ada kijab tiba-tiba yang dikoreksi temu pintar ini 140 kijab Allah terus pengajian ini ku Al-Farqu bainal ilmi wal ma'rifati bedane ilmu lan ma'rifat indal muhaqqiqina mugi ahli hakikat bedane ngene ma'rifat astune ma'rifat iya ya ma'rifat iku al ilmul alim ora sa'al sing alim ilmul alim ngoten ora sa'al alazi kang yakumu kang nglakoni sapa alim wong sing alim bimujabi kelawan wajib ilmu muktadoh lan tuntutan ilmu pala yuta aku namun koraden ucapake apal ma'rifat ma'rifat dulu ilmi ngatasi petunjuk ilmu wahdah kali suci ini bala yusofuna balik uraden sipati bil ma'rifat kelawan ma'rifat ilaman angin wong kanaka ono sapa man iku ngaliman kang alim bila iklan Allah
ilmu sili lan ngalim lan dalan kang nekake ilahi maring Allah. Babi afatia lan ngalim pancobane marifat kekuatine lan kang mutusake marifat. Walau ora keciman apa kalon tingkah ma Allah sertane Allah. Ya syahadu nekseni sepeman lahu maring Allah bil marifat iklan marifat. Jadi pemahata otai sediarani wang sing sadar indah umuhi muhakikin iku man wang arafakan warah sepeman Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala roh bi asmaikan asmane Allah wa sifatiran bira-bira sifatnya Allah wa pengadilan bira-bira penggayani kusya Allah semasa dhaka menurut benang Allah Ta'ala kusya Allah bi ma'amalati indah bi ma'amalati indah pekerjaan iman. Semua ikhlas wang kudu ikhlas sepeman pikusudi dalam sejaniman waniati ya niatiman. Semang salah kau mengkonduri ngelentek atau dede sepeman min akhlaki sanging akhlaki wang arrodi ati kang asor wa afatihi dan afati akhlak semua takola fatihi ya Allah dede-dewe ini wa mukola fatihi wa mukola fatihi gandeng itu lan oleh nulayan iman wa mukhalafati arep benggang ini wong ae semua sabar mongko sabar sepeman ngalahake ngatasi bebas hukum Allah binikmati dan nikmati Allah wa bali yatikan bal balai Gusti Allah semua da mongko nuli aja-aja sapa Allah ing Gusti Allah ngalah badani ngatasi basirae awake wong wa imani lan imani wong semua jar mongko lumaku apa ada semua jar mongko nang ada wata ing dakwah ilahi wahdahu ilahi mari Gusti Allah wahdahu kali Gusti Allah bimakan barang jahakan teko bikran wa sebar Rasul dan juga Muhammad Rasulullah sallallahu alam bahwa mengkoteman iku yastahiku baru ngekai bismillah ini kan arah ini kan iki bicara marifat itu jani apa bedanya karung ilmu bedane yen marifat iku ngelmune wong sing dilakoni tuntutane ilmu iku marifat ngelmune wong sing dilakoni sing cocok karo tuntutane ilmu contone sendiri sampean ngerti lombok niku pedes niku lombok niku pedes kesamaan oh ngene iki ta pedes ajeng lombok niku nuntut rasa. Sing marifatane iku ngelmune dilakoni sing cocok karo karepe ilmu ngoten. Kuwi ngerti gula legi ilmu. Terus kok diliki tenan piye rasane legi? Sing legi ku apa gula? Gulane iki. Lah sing pedes iku apa lomboke? Lomboke. Iku jenenge cocok karo karepe. Iku jenenge tapi ada jerok nih Gusti Allah ya sing kuasa sing iso iku apa Gusti Allah? Gusti Allah gini kok ngengkel aku bisa aku bisa aku kuasa aku pinter ini badan marifat dan ngerti aku ngerti lah Gusti Allah itu dan aku lah sama ini ngerti lah Gusti Allah ini ku pinter ya wes liane Gusti Allah ini badan pinter ngerti mas ini kayak dini kayak lek kau yang ngerti lombok pedes kau tidak di pedes mas ini mungkin hahamu pedulimu mereka sih sangat lombok sih yang Gusti Allah yang ada lah kalau ingat ya Gusti Allah yang suka kalau sama ini otomatis melarat dua sawah rong hitar yang mentang-mentang rumah sana ide-ide itu ini aku nandaknya jaring marifat sing ilmu. Malah sejatine sing diarani makrifat niku wong sing ngerti teng Gusti Allah ngerti dalane wusa teng Gusti Allah ngerti panca-panca bayane ora makrifat ngerti barang sing marifat lan tansah
subuh wonten kersane Gusti Allah. Dadi wong sing marifan niku wong sing ngerti dhateng Gusti Allah, ngerti asmane, ngerti sifate, ngerti penggayane. Ngerti lek penggayane kabeh iki penggayane Gusti Allah. Terus praktek praktekake sejane ya kudu lillah niate. Apa cukup nudung lek ngerti lillah billah. Terus akhlak-akhlak di elek itu guang kabeh. Diguang. Kotor-kotoran nafsu diguang kabeh. Lain ulah ini pengenan diguang kabeh. Terus ya terus sadar yang pangeran syukur sabar ridho tulik yang ngene ku wong sing diarani marifat lek namung ngerti Allah piye wujud wis wis muni ngono Allah wujud ade ade ya rumangsa wujud padha karo lombok piye pedes laku aku ya pedes kan wong ndak normal lombok piye pedes lek ana sing pedes sapa lombok wis ngeten Gusti Allah piye kok kuasa lek Gusti Allah kuasa aku sing gak kuasa, aku bisa kuasa dikuasani lomboknya biaya pedes, aku itu megap-megap di pedes ini kalau lombok ini seperti lombok ya rak penak-penak insyaallah. Terus ini ku min faedatil marifah faedai marifat kalau Syekh Ibnu Dawud Ibnu Makhola fi takribil usul sakipun nomor 48. Rupane ya abdi idza laqitani wa antani arifun katabtu laka biadatil akwani kasanatin. Kawane Gusti Allah dawuh he kawulaku sak mengsa-mengsa kowe mati ketemu aku lan nalika iku kowe sadar yang aku sakal kowe tak paringi ganjaran miturut akeh makhluk sak jagat enake kawang suli iki kawulaku sak mangsa-mangsa kowe mati ketemu aku turuk sadar marang aku kowe tak paringi ganjaran miturut akeh makhluk sak jagat enake. Ini pas sadar bukan tidak melalui kematian ini. Sebaliknya lek wong mati ora sadar yang pengiran karena pengiran diterus nih begitu mati terus dibegitu dibiuk isik so miturut akai jaga waktu saja kan wali ane ko itu sepisan yang nomor loro kalau bul arifi hadratullah wa khawasu abu-abua wa man taqurba ila khawasil arifi bil qurbil mulaim putihkan lau hati ini wong sing sadar iku pinangka dalme Gusti Allah dene panca-panca ndriyane wong sing sadar iku binangka lawange hadro. Sapa wong sing gelem nyedhek marang lawange hadro, lawange wong sing arif, lan nyedhek sing sesuai. Mongko hadro iki bakal dibuka atine wong, atine wong dibuka. Gampang ngeten. Lek nek wong arif sampean nyedhek wong arif niku jurune ati niku dalem pangeran. Tapon condhiane tangane sikile kupinge niku kaya cendhela ngoten. Cendhelane ana lampu ning jero omah, jurune cendhela nek lawang. Niku lak nyorot metu. Lah nek wong sing gelem nyedhek teng kupinge napa nyedhek teng pancandhiane niku iku mung kesorotan hadirah, kesorotan marifate tiyang niku.
mulane wong-wong iku roh wong makrifat ngaten daya-daya lek kepengin nyedhek ngaten lek grep cuan grep anu yo maksude niku ngalap supaya kesurutan makrifat sange atine tiyang niku iki senajan durung arep lek sampean pas mujadah niku wong sing gelem nyedhek teng mujadah panjenengan lek atine wale kebuka setidak-tidaknya elingat niku mungkin sama namung muni bacaan makrifat terus sedau zarrapun min a'mali qalbi khairun min amsali jibal min a'mali jawari sak detik sangka ngamali ati iku luwe apik katimbang sak gunung ngamal lahir terus ini sak detik ngamali ati sak menit ya iku luwe apik ditimbang sak gunung ngamali ngamal lahir sama saged bilas sak sedik ngamal sing lahir akeh niku kacek kasae niku ati eling pangeran salap ngoten mawon iku luwe apik timbangane sampean ngibadah lahir salat napa terus pendingan sing akeh iki apik eling ati eling sampean teng pangeran sak detik lha syukur lek ngibadah lahir yo akeh ilinge yo akeh ning biasane kok mboten sing ibadah lahir yo akeh kan jero niku lali malah terkadang sing hawa nafsu oh aku wis mujadah aku wis kaji aku wis berjuang kala sadili malam yataghal wal fi hadhil ulum yakni ulumus sufiyah mata musirun ala kabairi wa walayalam dawe saya sadari ngigos kalau sadari ku ngigos mereka yang namanya sadili ya itu dawe ngeten uang sing urung ngicipi ngilmu tasawuf iki uang sing urung ngicipi ngilmu tasawuf ngilmu lilah-bilah iku bakale mati karo ngendong dosa gedhe. Terdek ora rumangsa. Iku dawuh ngaten. Kejem gawe niki kok sadari. Wong kok ora ngisi pingilmu, ilmu kuwi iki yakni ilmu tasawuf, ilmu lilah-bilah. Yen mati wong iku dadi ngendong dosa sing gedhe banget ning dhek ora krasa. Sangge. Kalaan wong ora boten ngerti ngelmu tasawuf, boten ngerti lilah-bilah. Rumangsane ngamal pinter sirik. Karo mati karo sirik lan boten sing ngapur ora pangeran. Kulo panjenengan nek mati sawaya-waya dibandingana emo dhateng Gusti Allah wa Rasulullah. Sing baca-baca desa gede. Iku wong-wong kata dipraktek nih. Keterangan mulai pertama ngantos saat ini dereng nyandak Allah maya wahidu dereng si coro wayang itu si napa nih kok palu tolu dereng maya wahidu dereng oke dereng nyandak Allah maya wahidu si jeruk nih dasarane jerone ladone mrene kesian. Jan ditawah gitu. Ya muga-muga lek kita ngantenaken kegiatan pendalaman iki diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Mumbuhaken barokah manfaat isa bidini wa dunya wal akhirah Allah. Ya saged namo eten. Monggo menjalu tasabuh sesarengan. Alaih sikusah Al-Fatiha Ya Syafi'ah Allah
salim ya sayyidi keluarga dateng panjenengan saya ngatur nyuwun dipun ngapunten berarti akhiripun wabillahi taufiq wal hidayah aminar rasul asyafa aminar rasul tarbiyah wa nadhra wassalamu